pahlawan putri Sri Huning Mustika. Putra Kanjeng Surolawe, dene dada-dada disiarna Indo Indosiar. Di syutinge ngono ya syuting. Nyomalane di syuting banyu kuwati mbok mbok spiral kok. Iya ya. Kutul ngendi miki lah dening kelalenan. Kutul ngendi yung? Sri Huning Mustika. Atuban. Putra Kanjeng Surolawe. Perang tanding bojone bebelo Wiratmo yo ibune anu bene rawu ampun ngantuk nggih Bu. Kula maras kok ngantuk gajik malah ngerangkul saka. Ngerangkul nyong si gelem Bu, nyong seneng kok di anu ke dirangkul ibu-ibu. Aja gelem jakon Bu. Nah nang apa sih? Mongko mbok nganu kok Bu. Ora maksude nyong kelingan jaman semana kok. Wengi-wengi mbok nonton wayang, mbok nonton campursari. Cilike semana kayak Bu cacing jaket ireng jaket abu-abu. Metek klis iku. Nang arep. Iya, kok dengan sendirinya maju-maju-maju diwe duit mbok nang pamane apa nang wong tuane kok kon, nyawer. Iya, mulane mulane siki gemblung nganti siki. Iya. Mulane dhewek nek ora gemblung ora payu. Iya bener. Bebelot Wiratmoyo tan wurung Sri Huning buku dadi kusumaning ing bangsa dilajengaken langkamipun gubuk asmara nggih Pak nggih. Jan, rikan kok priwen sih? Apane, Bu? Bisa-bisanya mari ngono. Loh ya, seterah saya oh. Dong. Oh seterah. Iya. Oh iya, iya, iya. Wong nyong jaluke tempe rikan, jaluke sosis be bisa. Jaluke apa? Wedang bening. Kian jaluke apa? Aja mau ya disebut, kok kan dijujuki. Wong warga kayaknya anu pada pengertian iki. Wong ga, gubuk asmoro. Thank you.
no. Nyong urung 100% merasakan kenikmatan. Oh, kayak gue. Iya. Menikmatan kenikmatan selanjutnya itu nanti setelah ini. Maksudnya udah maksudnya tanggung jawabnya dewek wis lunas kayak gue. Suatu kenikmatan tak terhingga. Pokoknya nek segala tanggung jawab dilakukan dengan ikhlas hati, insya Allah berkah, insya Allah rezeki akan mengikuti. Amin. Ya rabbal alamin. Catatan sajroning ati datan luntur kaya merak ati aku kowe dadi karwo mergo lere Nada Entertainment. Yo! Masuk, masuk, masuk. Aye, aye. Ae. Sing sayo, sing aku mbak gila jadi karo